Driya mangungkung kandhuan remeng leleno tanpa kanren yen tan tulus mengku sang Yautama Angga Nalendra Wusna semangrerepa kuwi ladalah ya jagat ya dewa Bathara sisaning Bathara jagat wangune Rama Pekulun Bathara guru bakal maringake Kunta Wijayandanu lan permadi nggone teteki yoga brata ana sakjroning wana Palasara ing mangka putraku kang aran ya kuwi Suryatmaja utawa Suryaputra yoga tapa brata ning wana Palasara arep dikaya ngapa ya kuwi isih klebu anakku dhewe Suryatmaja kuwi merga kuwi anak Kunti Nalibrata malah putra pembayung to putra mbarep Suryatmaja Suryaputra kuwi mbiyen anak Dewi Kunti nalika Kunti mangsih kenyata isih prawan wis tau tate meguru lan Begawan Durwasa diparing aji Kunta pawekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan mongko aji panggendaman mbok ya arep ngendam ngrawake dewa sapa wae bisa teka lamun aji kuwi mau diwatek ning sirikane nuju adus ora kena diwatek ning Ndrala Dewi Kunti jroning adus matek aji Kunta pawekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan mongko jroning adus kesorot Suryata kena soroting srenge mongko jeneng ulun iki dewaning srenge ngaranku Bathara Surya padha karo Kunti ngrawake marang jeneng ulun mongko dewa ki nek tumurun ngacapada kudu bali kuwi entuk gawean dasar Kunti isih kenyom wewek Jawa lan arep dikaya ngapa kudu gelem saresmi utawa cumbana marang jeneng ulun satemangger bini Dewi Kunti nganti Raden Basudewa kadange Dewi Kunti duka yasine ping atase isih kenya utawa isih prawan kok dadi wewek Jawa angger bini banjur mbunggakake mang Begawan Durwasa saking pintere Begawan Durwasa Kunti disidikara bayi lair metu saka kuping mula dijenengake Karna lan tak tambah jeneng ya ku Suryaputra Surya sangka jenengku putra anakku ya ora urung Kang Rama ya ora bakal ya kuwi nikahake marang jeneng sira ngger gandeng iki Rama Pekulun Bathara guru maringake Kunta Wijayandanu lantaran Siwa Narada wis aja semlanggar kuwi ning pusaka kadewatan pusaka ngampuh kang gegirisi besok lamun to ana lakon gedhe kang aran Perang Bratayuda muga-muga bisa kanggo piandhe marang jeneng sira ngger Suryaputra kowe banget welas nalika kowe lair nganti lebokake ana gendhaka dikelekake samudra ditemukan ya kuwi Prabu Adirata ing Mertaplaya kowe di klithing digedhekake semono ngger ya sreng bakal tak tutupi Siwanarda kadhe ben bingung nggone maringake wujuding Kunta Wijayandanu
Permati. Adalah putuku Permadi, Nger. Kowe ketrima nggonmu tapa brata ana ing Wanapala ya, Nger. Iki keparing adi guru sira diparingi pusaka kadewatan kang aran Kuntawijandana ya Kuntawijaya Capa. Kang rangka kaya Setubamaya maragake tampan iki besok kena kanggo pande marang den kita, Nger. Permadi kawan. Para Dugara, Nger. Permadi, kula nenti mbang dawuh. Wah kok Permadi kok ndengaren suarane mung cilik men piye iki bocah. Wis nggar iki pusaka iki nggonen magas marang pusere ponakmu si Tetuka menawa bisa kelakon ari-ari bisa pisah sangga anggane si Jabang Tetuka. Tetuka bakal disinaraya dadekake jagoning dewa inggih ngaten kula nyuwun pamit Siwa Pekulunarada. Iki kok wangune Kakang Semar iki. Iya Naradaku. Iya iki bobote nggonku ngreksa kandharaku Permadi nggone tapa ana ing Wanapalasara anggayuh kanugrahaning Jawata supaya entuk pusaka kang luwih landhep kanggo magas. Ya iki pusrendaraku Jabang Tetuka. Lah wis tak paringi to. Kakang Semar iki piye? Lho, lah kok kowe kok mene ndara Permadi mari ngopo? Lah kuwi mah genah momong aku Permadi wis tak paring wujuding pusaka Kuntawijandana karo ben kanggo magas pusre ya kuwi si Tetuka. Lah kowe aja ngawur Narada. Kowe aja ngawur. Nyatane aku ngreksa ndaraku sepeno. Kowe lagi teko iku kowe dadi ngawur. Bela tak kleru aku. Lah kaya ngono kuwi. Kowe ger jugara ger. Ya bala pandom ya gumulung ing sata Kurawa. Kurawa kambaku nggih. Bola dalah pergendong papapong. Nangka basa kemropyok kali betone. Wah, putuku nggih. Permati sak temene kleru kang kula niki mau. Klendho kados pundi? Lah, kowe nyatane mula dewa kuwi sing ati-ati kudu sing mawas titis. Kowe ngerti merga sing tapa ana jroning Wanapalasara mau ana loro, siji ya kuwi Suryat Majata Surya Putra bocah sanga merta perlaya. Ping pindho ndaraku Permadi. Lah kuwi kleru nggon memaringake. Lah piye to Kakang?
Wender Permadi Tututono. Soryan modemku munggah celak kadon nggon pangestu. Yat langening kalangyan aglar pandamu uncar tinon lir kekuneng surem sorote tanpa adang sikono bocah bagus kang mendek-dek nggon klumaki yen ora kleru iki kaya kadangku Yai Permadi. Iya ora kleru sira Kakang Surya Putra ya Kakang Suryatmaja. Ana wigati apa Yai? Ya Kakang sak temene aku ngemban perintahe Siwa Pukulun Bathara Narada. Wa Narada nggon maringake Kunta Wijaya ndan mau. Karepe mengkono bakal diparingake marang adimu lanang Permadi nanging kleru diparingake marang Kakang Surya Putra. Banjur aku adawan njaluk bane pusaka Kunta Wijaya. Wah, enak temen muwusmu Yai. Dewa kene ngendika ora kena wala-wali wong sing diparing aku kok kowe banjur loncah ku njaluk pusaka Kunta Wijaya ndan aku ora entuk yen ora marangake aja takon dosa garis sapa kang mati mati bareng tak wujudi karing atiku.
Ya bala pandom yuk gumulung ing sata kura kambah kungke Srokadite bola dalah putuku ngger aduh kados pundi Sima Narada wangunipun anggen kula badhe nyuwun wangsulipun Kuntawijayandanu boten pikantuk karya namung kula pikantuk wujuding rangka menika kados pundi yang bekulun wong pusaka ing langkung landhep kewala mboten saged nedhasi kayan puseripun anak kula tetuko lajeng menika namung wujuding rangka wis mengkene ya nggih wis ora perlu ndatak getun gedung kudu kodrating dewa jeneng kita wis ya mung entuk rangka wis terima-terima nggih najan mung kuwi rangka niku kuwi kayu sing dienggo kayu Kestubamaya kayu Kestuba Jati kuwi kayu saka kayangan ampuh dayane ya nggih menapa mekaten ya dina iki kayu dina iki mah enggak mrepeki marang kadang Musi Werkudara rangka iku nggo magas ya kuwi ari-ari tetuko mbok menawa mesti bakal entuk karya meneh ngaten monggo kula dhekaken Siwa Narada